amoh ora gawe. Dadi iki engko ora kenek ya panggah ora iso gawe. Ya mau kenek alhamdulillah. 1 2 3. Oke, sip ya lur. Jadi iki aman ya lur. Ting tung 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 tung. Asik. Oke. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play. Ini ya lur lek duwe HP Nokia 61 Plus. Dadi mau di restart diempakne kuwi mung enek tulisane Android ngene tok. Tulisannya Android. Bar kuwi mati neh. Dicas yo ngono panggah. Dadi solusine lah apa ya pas ngene iki. Tapi iki wis tak dandani. Wis tak dandi gelem loading. Lah kuwi iki ora usah mbok parakne counter. Mbok bongkar dhewe. Nah, mbok bongkar dhewe engko terus iso di benakne roh carane. Dadi lek umpama awak menang counter kuwi mesti dikon ganti batu. Nah, kesuwen. Lah iki pengalamanku ndek inane marane ngene counter. Wah, iki ganti batu, Mas. Wis enggak iso, Mas. Iki aku enggak duwe stoke. Ah, bel gedes. Dadi ora usah ribet-ribet, ora usah mbok gawa nyang counter. Wis cek nae iki Bu. Iki jajal iki wis tak mergo wis tak dandani, mung ora sempat njukuk videone dadi tak dudohi solusine ae. Langsung ae ya itu ya. Iki dibuka. Nah, iki sarane wis tak bongkar. Sarane wis tak bongkar iki tak dudohi ae nggone. Dadi mung awakmu komo nyambung neng gene fuse. Neng gene neng gene fuse iki apa ya? Lek bahasa simple sekring mbuh piye. Iki dibongkar, mbok cukup baterene. Nah, iki cukup baterene. Iki rada angel mergo lek baterene mburine mesti diwe lem. Nah, dibongkar. Wis ya. Iki lur, kene. Gini. Ini tampaknya lampune rampan nih. Nah, ini ben ketok padang. Podo wae rek. Oh ning kene. Nah, buka. Nah, iki ya buka. Gini yang bagian iki. Nah, kita ora. Nah, gini. Wah, jambrane hilang rek. Nah, iki. Gini iki. Nah, iki. Nah, iki jumper. Nah, iki jambrane katut iki mau. Nah, iki kudu jumper neh. Oke, tak jamperne neh. Oke ya lur. Nah, tak jamperne neh. Tak jamperene ben sampean kira. Dadi cukup dijamper iki. Kok asile jreng. Dadi masalah iki sing penting usaha dhisik. Golek misale usaha kuwi mentok ya wis. Ini solusi terakhir ganti batu kuwi ya. Oke. Tapi selama iki cek nek dimanfaatne ya dimanfaatne ae. Ora usah ujuk-ujuk nyang counter kuwi engko mesti kon ganti baterai. Padahal iki cek nek diakali. Ngono lur. Oke, sik. Tenang anune apa? Sodere urung panas. Ini pengalaman
Mbasen nang counter kon ganti baterai. Akhirnya yo percaya ae. Percaya. Terus akhirnya order baterai. Lagi kelingan, wah, apa tak jajal iki gawe cara iki. Tak jampere dhisik yo. Lah tibake kena iki mulur. Yo ora sih. Yo bukannya ora sida tuku baterai. Dadi baterainya sing wis tak tuku malah yo tak anu. Tak apa ya? Nggih cadangan. Iki pertama kudu dikerik lho. Iki kudu dikerik. Dadi lapisan-lapisane iki lapisan-lapisane apa jenenge kabel iki jenenge lapisane kuwi sudah rada angel. Dadi ben gampang kuwi dikerek ben kelet. Ditambahi lur, ditambahi. Nah, iki wis. Oke, si timai tuwiti. Sing penting kelet rasa. Dadi golek mumu digawe enggak protol. Titik sakjane lur. Tapi sarene sodere ya ora patek penak. Mergo saeneke ya wis lah. Nah iki kene iki dipotong. Nah, ya lur. Iki ya sandinge iki. Nah, ning ngene kutub, ning ngene kok kutub apa ya jenenge? Yen sandinge mine. Nah, wis ditutup neh, dibaleken. Sing penting balik ngene. Terus dilipet maneh. Yes. Saiki dibalekne nang baterainya, nang baterainya nang HP-nya. Ini yang HP ini lur, aduh. Yes. Ya terus iki dibalik ini aja sampai meslek ya lur. Lah iso nah celep. Nah. Iki kudu pas. Nek enggak pas ya enggak empan kok. Rada angel. Nah. Es. Cep. Nah, saiki dicoba si ae lur, dicoba. Engko lek gagal ya berarti yo wis lah ngenteni baterai. Tapi mau wis kasil. Jadi nggak usah eman loh. Ora usah eman. Wong lek engko awakmu eman, wong ki ora kena.
dene amoh ya wis kan padha orang gaene. Amoh orang gawe. Dadi iki engko ora kenek ya panggah ora iso gawe. Ya mau kena alhamdulillah. 1 2 3. Oke, sip ya lur. Jadi iki aman ya lur. Ting tung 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 tung. Asik. Oke.